Dilanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Oh iya, ora kena kudu semangat. Nah, diwalik slendro, sepatu slendro. Ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng kalih. Sinta tok wae. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sepati slendro. Heeh. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Mas Kicuk. Gareng. Oke, ya gareng. Gareng tipes. Gareng tipes. Sing jenengno ya cah elek lor dhewe ireng iki. Gareng tipes. Dek Sinta selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Nah, ki ngaturke milih podang kuning kok gerajakan. Oh nggih, suara terbanyak mawon nggih. Suara rakyat, suara Tuhan. Apa? Gerajakan. Oke. Heeh. Nah, yo krutuk sing ngendang krutuk. Lho. Polane iki. Rajakan. Yo, anget-anget. Nah, Kopi piye? Yuk. Oke.
sir beraja wis-wis senayanan natre janji urip bebarengan sir-siran nami asli nyanyi-nyanyian sir-siran nami Oke, terima kasih. Ya, Disinta. Oke, garenge modar. Sekali lagi, ben muter pisan. Dibalik ning pelok. Heeh. Sepoti pelok terakhir Aja- Dik Niken Salindri lagi. Cuma kembali. siji 10 yang ngatasi yo Mas. Pawangane ya. Kembali ke Dik Niken. Ayo, Dok. lagi. Sepoti yo sing pelok yo. Hoi hoi. Hoi hoi. Sing gundul lapan. Rumangsa sing ndi sing gundul. Anu ae, yo lagu. Ya. Ralani muni. Edot nih kan. Kok tuweles to, Mas? Apane? Sampean ngompol ya. Mboten keringetan wong nyambut Jarekku gawe. teles. Jareke sapa? Jarekku. Oh, ya kuwi kutan banyu maling. Penutup ya, Dik. Apa? Sing seraginan bebas. Yo, sing seraginan. Sakenan terus. Seraginan yo nggo penutup balekne ning pelok ora. Apa ya? Heeh. Apa? Manut Gelo wis. ninggal katresnan. Ya wis manut wis. Ah, ninggal katresnan wae ya. Heeh. Enggak mau, enggak mau. Duh, apa? Gelo wis gelo. Oke, gelo, gelo. Wisa wis wisa. Kok yang ngolang aleh to kok enek sing ndi. Wisa Saja. surupe. Ah, Soryo. Maya sore. Tapi nadane dindekne ya, Mas? Iya. heeh. Ya. Apa? Manut? Heeh. Kanca-kanca apa? Heeh. Heeh, ya. Heeh. Mangga? Yo. Bareng Asta Brata. Diaturkan selamat malam untuk Paman Mirsa dimanapun Anda berada. Bareng Asta Brata. Bagaimana sebenarnya? Seterusnya
sapa iki mong kok ngene-ngene. Joget versi mopok gandeng. Mopok galeng. Lanjut, yuk. Apa nih? Oh iya iya. Yuk. Sik, leren-leren sik aku tak keprukan. Nggih. Monggo. Silakan. Mesake sing penikmat lakon. Ah. Mak, piye cawe sesaji nderek ingkang sinuwun? Heeh, Pelok, Mbah. Iya, Semar bangun kayangan. Heeh, Semar bangun kayangan tutuke. Allah, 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 Maha Agung. Allah, Allah, Allah kang Maha Agung. Allah, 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 Maha Agung. Allah, Allah, Allah kang Maha Agung. Pan ana kang sinembah, amung zat Maha Murah. Pan ana kang sinembah, amung zat Maha Murah.
Selamat pagi Dek Bagong. Selamat pagi Masda. Masih rumah nek krungu kuwi jan. Masda golekno omben-omben ning Pak Ustad. Wong Ustad nek lara marang nggonku kok. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Ketemu ana season 2 paret songo goro-goro, ngene. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Sak rampunge nindakake kewajiban poso sesasi muput, rasane diempakne, pikire kudu saya disemelehke. Poso ki mengko arti apa, Mas? Poso kuwi saka tembung ngeposke rasa. Pos ki mandhek ora mung mandhek anggone dahar lan ngunjuk, nanging uga ngempet hardaning hawa nafsu. Contone rasan-rasan, omongan sing boten becik, berpikiran buruk kuwi kudu disingkiri. Pancen tujuane wong poso iki karepe kulino tumindak becik kang pamrihe bisa istiqomah anggone tetep tumindak becik sak rampunge poso ya truk bener Mas Gareng. Mula iki seragame kanca-kanca nuansa putih. Wiwit saka dalang marang gono nganti pengerawit, nuansa putih tegese suci, membuka lembaran baru. Alhamdulillah. Masih dalam rangkaian ya kuwi ulang tahun pernikahan ke-27 keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Haja Asih. Mugi-mugi usahane Bapak Haji Eko, Bapak Haji Eko Syahroni, ya kuwi Ude Kurnia bisa tambah ngrembaka. Selangkah lebih maju yen rezekine tambah bisa kanggo wayangan meneh. Amin alhamdulillah. Iki sing nenggani isih kepareng akeh, uga sing memantau lumantar channel YouTube. Sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi. Muga-muga pagelaran dalu sak mangke sageta meranani penggalih lan dados jampining sayah ya Mas Gareng dan Di Bagong. Muga iki sing pesan kanggo sing mudik, sing kepareng mudik kok arepe bali ana kota perantauane ngaturke sugeng tindak lan ati-ati. Mergo musim-musim ngene iki dalan do macet. Iya. Bombong kaoran bunga bisa menghibur warga masyarakat kang mapan ana ing sugih waras Prambon Kadipaten Nganjuk. Yen wilayah Prambon dan sekitarnya iki kanca-kanca Astabrata iki jane jarang ngerambah wilayah kene. Ya muga-muga akeh sing do cocok utawa terhibur satemah awake dhewe bisa silaturahmi maneh karo warga masyarakat ana kiwa tengene Prambon kene iki. Nggih, Mas Gareng. Gandeng jarang pentas niki ana laladan Prambon iki ora ana salahe yen dikenalke siji mbaka siji pesindene. Wiwit saking mrika piyambak punika Mbak Sri Wahyuni Sri Pesek. Silep godhong ganyong. Irunge nyengsep bathuke nonong. Pidalem wonten Mbagor sakmenika menempuh S2 wonten isi Surakarta penciptaan. Ati-ati lho Sek. S2 kuwi pergaulane kudu sing ngati-ngati. Becik karo sesama mahasiswa dan becik sesama dosen. Allah. Aja banter-banter lo ya. Kudu ngati-ngati. Ya. Jagang jero beteng kantil. Mergo arep kaya ngapa, arep S1, S2, S3 sing jenenge bocah, pedalangan ya ora bocah, sing wong barang kuwi nek pedalangan kuwi tidak murung jlundrunge perkara konoan. Ayam. Sukses selalu. Oke. Ngerambah. Amin. Ora ikhlas. Sak menika nglerek sandingipun menika Mbak Anistia Ayu Enggarsari. Menika nyambut guru. Guru mutan. Pripun? Guru mutan. Ngemut. Oh, ora. Gitu ya. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim.
Astagfirullahaladzim. Aduh. Mereka mulang SMP wonten SMP 6 Nganjuk guru bahasa Jawa utawi bahasa daerah. Luar biasa. Ngelerek mereka sinden patok bangkrong ngasta berata. Kiblat 45 pancer sapa to sing ora ngerti Bu Parsinem. Sinden sampun godhog mboten saged empuk. Nggih Bu Parsinem menika. Nggih. Bu Parsinem paring siji nembah matur nuwun. Nggih. Ngelerek punika Dik Sinta Widya Malupi sedang menempuh kuliah wonten ing Universitas Negeri Surabaya jurusan Bahasa Daerah calon bu guru. Ya. Ngelerek samenipun menika sinden gawan tukang son. Ya, tukang sone jos-jos, untirane jos. Iya, masamu nyepelekke. Mbak Dwi. Sapa ya? Nama lengkapnya sapa ya? Dwi sapa, Wi? Oh, Dwi Kumalansari. Terakhir mereka Mbak Bedroom. Betrisian. Ngenyek, nanang guyone ngenyek. Wah, kurang ajar. Wayahe diunggahke engko. Unggahke terop Mas Teh. Lah terakhir menika Dik Niken Salindri. Garenge sik ana ora? Gareng wayang wong sik ana ora? Hah? Oh iya, ayo ganti gareng wayang wong serapat. Ngaget-geti wong. Lagi lho. Jirep. Sing metu malah bumopop. Isuk-isukan ora usah ngoyo-ngoyo. Nggih. Alhamdulillah dandan pindho. Dandan pindho. Tapi ya raiku mang bujat. Lho, bintang tamu profesional iku ngono kuwi. Oh. Dagelan-dagelan kakung. Ngono kan biasane limbukan karo goro-goro kan ganti pakaian.
Oh, nggih. Ya goreng ngono jenengan goreng ya ngurias tok kowe kok. Iya rias ning angel lho iki, Pak. Oh angel to? Angel. Lah iki kudu dijlembret-jlembretke ngono to. Jembret-jembretno ya kedhe ora apa. Masih dalam rangkaian Nggih. anniversary. Iya. Ke-27 tahun Bapak Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih ndongakne napa Mas Gayeng. Ndongakno mugi kemawon Hmm. tansah ayem tentrem anggenipun rumah tangga, kathah rezekinipun tansaya jaya ngrumbaka usahanipun. Sharing mawon Mas Gareng, bagaimana tips rumah tangga agar ayem tentrem itu? Tips Mas Gareng itu gimana? Niki tip kagem temanten, kagem sinten kemawon. Rumah tangga supaya ayem gampil. Kudu ngerti apa kuwi tegese bojo. Apakah arti dari bojo? Bojo adalah terdiri dari 4 suku kata BOJO. B berawal dari pandangan pertama. Ora ngira lho weh jan. Tapete golek sandang pangan kok Mas. Berawal dari pandangan pertama. Darah. Lanjutnya O. Orang tua harus merestui. Ana disebut wong tuwa ki Pangeran Katon. Pangeran Katon mula kudu merestui hubungan biar langgeng. Nah. Selanjutnya J. J, jangan sia-siakan kepercayaan dari kedua orang tua kita. Elok ngono kok. Elok wis cair kok. Wih, aduh. Jan. Terakhir O. Oh, oleh karena itu jadikanlah pasanganmu sehidup semati. Luar biasa. Kasih tepuk tangan Mas. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Loh. Iya lagi. Lah sing tepuk tangan pajak lho. Sapa sing arep kei saweran? Kowe njaluk sawerane yoga kok ya mentolo. Lah ya. Di mana harga diri seorang Gareng? Malu dong. Kowe iki wis joget dikendangi wis matur nuwun. Joget diringi wis matur nuwun. Kok njaluk. Yo, njaluk bualang balungan piye kowe? Pangapunten Pak Delang. Nggih. Lah kok kula ken balang niku pripun? Lho. Sing takon balang kanca-kanca kok. Kanca-kanca menika. Heeh. CS Danten. Woh. Sing pengendange anak lanang. Iso mben sing maleni ya aku. Kaya iso. Iso ngono maleni ngono kaya Ya macak gareng ngono kuwi. ya ora ya macak apik. Oh iya. Ah, dadi Gareng ki rekoso lho, Mas. Teko dok renek wong kenal, renek wong manggakne. Ah ya kan rupane asing to, kan gitu kan kulinane berai putih. Raine dhewe kono mrai. Iya, menyelam sambil minum Air. galon, ya. Ki ana Mas Nanang. Mas Nanang. Ayo. Becike ditanjak. Ayo ora ketang sak bawa-bawa ngono. Wis ngeceti aku wae. Sudah sampai lokasi, Bos. Bos. Jam 7. Ayo. Mas Nang. Adalah. Piring Nang, piring iki kene. Sego pecel apa rawon kowe? Ah, piye to Nang? Awas. Engko nek rawon rasa sikil lho engko. Wetenge ra menawa marai. Ayo. Jane arep Pak Eko lampune wis dibiarke lho. Masyaallah. Nang, Nggih. lampune wis mekat. Sing ndak empan dopku kok nyalahke nggone Pak. Dopmu sing gak nyalahi. Nemen. Nemen. Kok iso? Ning opo ngene iki awakmu nengeri wong ayu. Oh, lek kuwi jangan ditanya wis pokoke apal nek wong ayu karo wong elek. Seleramu piye nang? Kula to. Laki-laki kan mempunyai kriteria sendiri-sendiri. Nek Nah, kula- sing langsing sedet. Nek kula selera kula ya sing kaya enggar. Lumayan. Lumayan. Kok sok kaya enggar ki? Mbak Enggar ki bodine piye nang? Ya cukup memukau. Iya. Memukau. Au. Lah kok ngerti? Memukau saka ngendi ayo? Weh kula mambuk sak sretan ngoten pun gandane pun masalah. Gandane wis kadung. Pitorong. Wah, sangat luar biasa. Berarti awakmu nek nyawang wedok ndelok bodine saka gandane. Wo nemen tenan kok. Lah nek awakmu nyawang aku ki saka apa?
Alah, saka prejengane sampean. Kok saka prejengan iki? Welek, nek aku pangkling. Sopo ki dak bintang tamu? Sopo ki kok walah aku urung tau weruh aku masalah jebule Alah, tak urus. Wingin aneh awakmu sampean ngantuk, ya ta? Nggih. Njaluk kopi. Nggih. Aku gekno kopi, Lek. Nggih. Bareng digekno kok awakmu ni biar Padang kuwi sing Padang apane? Sing Padang niku ampun kleru ing penampi. Lah apane sing Padang? Sing Padang niku atine. Oh, atine. Nek sing Padang mripate mengke lak keajaiban alam. Mbak Enggar ladenono Mbak ngadeg kok. Mbak. Enggar. Terus aku Enggar. Piye Ini to Mas adalah Akbar iki? fan kamu loh, Enggar. Fans kamu itu. Fan kamu. Alah yo. Bodine Enggar piye? Bodine peh mening Mas. Masing masa. Sangat disayangkan. Apa? kenapa? Disayangkannya apa? Nyenyek iki. Nyapa? Iblis iki. Maksudnya kiko sik to anu Mas Gareng. Iya. Tenong dilumahne omong digenahne. Iya. Oh, tak kira bokong di Genahe rumah. piye? Genahe pripun? Genahe piye, Nang? Sangat disayangkan. Disayangkannya piye? Sudah ada yang punya. Waduh, upama orang duwe? Wah, siap tanding wis siap wong. Tenan? Nemen. Siap tanding tenan? Nemen. Nemen. Siap mbok jak mumpung-mumpung ning ndi nang? Wis njaluk neng ndi pokoke waton ora njaluk tumurune lintang Kang Sarto rembulan bakal tak turuti wong ayu. Piye gar perasaanmu terharu apa ora tersanjung? Tumuruning lintang iki kaya piye to, Kakak? Ya kaya kelesi yang pantoro. Alah. Lintang alian. Walah yo. Anjir. Rumangsaku kok. Pripun Mas Nana? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Minal aidin wal faidin. Anjir. Mas Akbar minal aidin wal faidin Mas. Nggih. Ki mengaku ra nyawang kono Mas. Ndi to? Mas Akbar ning ndi? Kono. Ngamuk. Oh ndi? Kae son kae. Kono lho. Ndi jajan? Ngenyek aku kok kowe. Aku kaya mbok padane son kontrol ngono. Yo ora to Mas. Lah wong sampane ganteng kaya ngono kok ora padane. Diatur ning terop. Lah wong sampane ganteng sabotane ya jos kok wis aku madake son kontrol ya apa aku ki turu kok. Dasar rumangsane. Ayo Om, tengah Om. Kok iso ngerti? Awakmu ki ya kok tengah kono kok ya malah aku kok tengah. Masalah. Mas, Jan, Ayo, anu yo. napa Mas niki? Duet wong loro. Duet-duet.